Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Para lenggah kakung mewah putri kang tansah sinongsong karahayu. Moga kang kaping 9 kita tansah muji syukur dumateng karso dalem Allah Subhanahu wa taala. Amargi kita sadaya saged kempal manunggal wonten papan mriki kanthi rahayu ing sampiwara. Dumateng para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang sampun para ing pawaso lebdo ing pitutur ingkang tansah dahat kawula kenten. Dumateng pangemban, pangembating projo, para satriya nagari ingkang patos dados pandam pandume para kawula dasih ingkang tansah kinurmatan. Dumateng para ustad ustaya, para kiai ibu nyai ingkang rinten kelawan dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Datan kalumpen pangembat-pangembating satriya nagari wonten laladan desa Cepogo Dukuh Barat, bapak lurah, bapak RT, bapak RW ingkang mari palinglah kalau sak konco saking campur sari Hendo Arum Indonesia ingkang dipun sesepuh dening Bapak Pungge Selala. Hai nerek gumiyak swasana wonten kalodangan dalem punika adicara ingkang adiluhung nuninje adicara pepundhen kawula Bapak Jumani dalah Ibunda Sri Purwati ngayahi jejiban dados tiyang sepuh. Kula kramakan putra kinasih ingkang asma Adeliani Wahyuna Paramita. Wih, ingkang pinantuk Raka Mas Ahmad Rian Aji Saputra. Nggih, putra atmaja saking Tengguli, Mas. Wih, Bro. Tengguli, Bang Sri. Putra atmaja saking pemudian kawula Bapak Muhammad
Adidip adalah ibu syafaat. Doa terbaik kangge pinanganten sarimbit. Amukyo tanda pinayungan Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya rabbal alamin. Bol ya dalu punika nggih sengaja kita berdua. Iya no permintaan sing duwe gawe. Wah ya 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 kasene koyo dene Gama Audio. Gama Audio luar Bugi. Biasa juru injeng wonten HS Pro video syuting. Terima kasih matur subhanuhun. Ugi kasenungguyung. Sapa? Bakul-bakul sosis. Weh ya. Lan kasenungguyung ugi. Apa neh? Bermolen. Weh ya. Wah lumayan. Iki nek ora gawe ini panjenengan bobol jumani ora bakal. Ora bakal ana drono bermolen. Kasenungguyung ugi. Sapa neh? Widodari cacahipun sengawan. Wah iya no. Catur widodari. Weh. Padahal kalau tepangkan setunggal bapak setunggal yeh widodari gumbiak suasana kalau jangan dalu puniko yeh ongkos mida ingkang ngawloh sebatas punipun kalau hati jemeneng jengkar saking palenggan ya pak bol kenal lo bol yeh ingkang ongkos kabing sumida menawi boten boten dalipun bapak jumani sakut ram boten badai kulo datangkan widodari kulo ingkang meniko tebeh saking itu kretek kudus wonten diajang Lina Ata Lina Hondo Arum Indonesia cuma ada mau ayu susul video dari engkau kaping kalih iki tebih mijil saking kelaladan Purbalingga. Wah ngendi ku wong kono iya kulan ya aku lali dalane kawula tri jumeneng wonten diajeng ayu ayu I love you iya iya monggo jumeneng wonten ayu saeling menang. Dari kula ingkang angka kaping 3 ugi tebih mau sing diajeng Lina diajeng Ayu kok telatah kulon nah menika diajeng Dewi kok telatah wetan dari kota kacang garudanya Indonesia ngendi kuwi Pati Bumi Miatani aduh ya lho kula aturi jumeneng wonten diajeng Dewi Norisda Bondo Arum Indonesia. Widodari ingkang tansih wonten sasana busana mijil saking laladan Uta Purwodadi mangke nderekaken gumbiak swasana dipun tenggo dipun rantos lan nderek tetepangan kawula pribadi MC Sarkinya Dangklengnya Indonesia ya dua sera la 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 lan ugi nderek tetepangan kula MC Ahenya Indonesia Timbul Jaya Kanti Yasusanti Terus Karyo Tataning Bumi Tutwuri Handayani Kanti Ngurungeri Budayan Jawi. Terimalah salam Kondo Arum Indonesia.